Dodolan ya gendino kok ya tak rasane kok ya sepi ra ana wong tuku gelas iki. Kok alame iki wisan. Oh, tutu samene lho. Iki kita baru tak mangan barang. Munggah iki, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Tutul sandal lek. Iya. Iya. Monggo lek iki kok. Iki piro iki? Piro? Iki lho, Bro. Apa iki? Gue ukuran piro? Lah iki kira-kira. Ukuran piro? Iki lho apik, iki nane aku lagi baku iki kok luar pulau iki lho sandal iki. Sadar kiwa kabeh iki. Oh, nek rupane koyo ngene bodol. Lah gue sampean golek ukuran piro? Iki kok. Ya apa iki? Iki le. Ngene lho. Ya aduh akhirnya. Ngene lho. Iya. Sampean iki Mas takok aneh-aneh wae. Butuh mau apa ngono lho? Ono ukurane 35 musa 32. Iki lho. Ideal. 35 iki 32 nang jajal ya. Soale mlakune iki ngene. Sampean iki ono wae. Iki aneh. Iki berapa yang ini? Iki lek kok iki sandal ngene iki. Iki kok ono lho Mas, Amerika iki. Ini cocok kayaknya ini cocok Iki cocok buat Mas ini. Iki kang sampean cocok iki Mas sandal iki lho. Ya. Ora ngono dodolan ra tenanan dodolan opo. Nah, jadi kabeh. Iki coba sampai praktek kok iki yo. Lho, Sampean iki ono wae. Ora Mas, sampean golek apa ngono lho? barang iki. Ya apa lagi nih? Oh manuk iki Mas. Ojo ora sing iki. Burung apa itu? Sandal aku lho golek sandal. Golek sandal. Sing apa mereknya? Iki lho ono lho. Lho. Tapi iki sandalnya iki Piye? Piye kurang piye meneh iki? adikku iki sing tekan iki papat telu. Hah? Lho sing kiwa 28. Nyengkleng ngene lah lagune. Ono wae sampean iki. Lah dodolan ono iki. Sampean golekno bojone sampean nek Ono klambi-klambi ge bojo to ora. ono lele iki lho. Lho, ya. Iki klambine wong lanang. Klambine masa. Jajal sih lah. Jajal sih. Bojoku Bojone sampean. Yo, lah terus apa tak golekno apa? Sik lah. Serah bermutu blas itu dodolan iki. Dodolan opo? Iki piro kabeh sampean hitung kabeh iki piro sampean hitung. Sampean hitung piro kabeh sampean hitung. Sindi. Kabeh sampean hitung wis kabeh yo. Iki. Ya. Iki 3 juta, Terus? iki 4 juta, iki 6 juta, Iya. 8 juta, 9 juta, 10 juta. Udah kuwabe iki. Sama iki kok dodolan. Dodolan ning ngetan jar Mas. Iya. Payu. Yo bong Mas iki. Ini ora ada apa-apa Kan kurungan iki. Kurang iki. Samanu Tenang, sampean tak diskon. Iki biasanya tak dol done wong liya iki 3M. Khusus sampean tak 10M. burung apa iki? Duh. Sampean iki urung roh. Oh, saya. Burung hantu Mas ya. Sampean gak roh iki kene. Burung apa iki? Jero iki lho. Duh, Nek burung hantu ya. ngutul mangan iki lho. Sopo kalawang iki. Mosok ucul. Ora Mas. Duh. Kok pengen bodoli wong ayo. Wah, bodoli wong. Gemu iki ono mano Mas. Gemu ditawa wong 11M ora tak kene. Sampean rolas-rolas ora apa-apa lek. Saiki iki sampe kabeh hitung iki piro wis kabeh gitu, kabeh iki sampe. Iki, Lek? Ya wis. Iki ya, iki 3, 4, iki 5, iki 6, iki 7. Pokoke urut. Ya pokoke kabeh jumlahe yo paling 20 M. Ya, lha iki saiki kuwabe iki. Piro? Sampai iki niate iki tuku tak pengen treta kok iso. Bulan orang masuk blas jari-jari. Orang masuk jari. Iki piro iki? Anakku njaluk sandal. Ukurane piro biasane? 22. Bocah cilik 22. Sikile sapa 22? Bocah cilik 22. Biasane 18 lah kok iso lho. Bocah cilik. Ora Mas. Tenan. Lho aku iki tenanan tuku. Sampe di dhuwit. Ora. Sampe di dhuwit tak kei lah. Bener. Lho. Ora di dhuwit, ora dud. Heeh. Heeh. Wes, wes iki ya. Kurang to ora? Ora iki aku golek sandal iki. Aku iki bakulan iki ben oleh dhuwit kok tambah mbok jaluk dhuwitku. Iki golek sandal bocah cilik. Lah yo Mas, sing tak maksud iki sandal iki sing model piye? Iki sandal kabeh iki lho. Sampai iki ono-ono wae. Lho iki lho kok Amerika lho.
Yo. Bisa itu saya tek tok wae kok. Kok kang tenem gawe wah. Apaan sandal lo? Sampean iki. Mikir gone piro tenanan iki? Sampai ditandari iki mergane. Itu likur. Bayar artis, Mas. Ora apa-apa nek bayar 30 M iki. Ya sikile kok iki. Mas, Sajane apa lah bayari medeni tak cilik. duh. Bar preman ae. Bar preman lagi jalan diprodong.